Para tamu kakung saha putri ingkang winantuing Sukurahayu ngaturi weninga penganten sarimbit Bagus Rian Eko Santoso ingkang sampun hanggandeng sisihanipun Rara Wulan Ambarwati kepareng lumebet wonten ing sasana pahargyan kunjo ingkang minangka sesepuh pangombing penganten sarimbit mugi kepareng ohang larapaken penganten sarimbit kadherekaken ingkang samya humiring lampah kadang campur sari mugi paring pakurmatan ungling gending ladrang wilujeng sumangga. Jumbuh runtut lamun sinawang penganten sarimbit ingkang tansah kekanten asta sawana tumuju wonten ing sasana pahargyan kandhek sawetawis wonten papan kang piniji penganten sarimbit kaujungi tirta wening ingkang Rama saha Ibu ingkang keparing hangasta tirta wening penyiripun Ibu Dewi Umiarsi sampun kaujungi tirta wening ingkang Rama saha Ibu sasampunipun keparing penganten sarimbit tumuju lenggah wonten ing papan ingkang sampun sumedya. Sumedya ing giri sawega ing gati penganten sarimbit puniki niyate ngati nyuwun pangestuti dumateng Rama saha Ibu dumateng para tamu kakung miwah putri murih rahayu wilujeng tan kirang sawiji-wiji mangya bagya mulya sukurna basuki kasembadan kang tenis disinisian kanthi langgeng lestari ngantos salami-lami mugi pikantuk pangestunipun para pinisepuh murih yuwana widodo lan teguh tinebihna sareng godha rencana baya pakewuh lamun nandhangi pakaryan tansah tuaju dene yen ana kalendhet renteng kang tumempuh dinadepi kanthi tatak tanggon lan tangguh linambaran keyakinan iman kang teguh sinartan pikir tan warsu tundhone bisa kasembadan apa sing digayu penganten sarimbit ingkang sampun kaiket prajanji setya tuhu kolom girikipun manah ingkang sesarengan badhe nyelemi wonten samudraning bebrayan mugi pikantuk rahmat taufik hidayah saking Gusti ingkang amur bing titah karana wasabsah angginaken nikah saking gawaning pamarentah mugi pinaringana rejeki kathah ingkang saged mahanani wong sagutra mangun bale wisma kang sakinah mawaddah warahmah
ing tembene enggal pinaringan momongan bocah ingkang minangka rengganing omah. Laju tindahipun pengantin sarimbit ing rama ibu Sunarto saha ibu Rini Sutanti keparinghan gandeng kang putra sakaloron kalenggaken wonten palenggan ingkang sampun sumedya. Sawuranipun nggih pinangka suba manggalaning lampah. Samono sawuranipun ingkang kinurmatan piyeripun Bapak Suwanto, Ibu Sri Lestari, anggenipun keparinghan derek Hanges Reni wonten ing pahargyan siang mriku. Laju tindahipun pengantin sarimbit samono kalenggaken wonten ing kursi lenggah dene Bapak Sunarto sekaliyan hanampi rawuhipun kadang pisan Sutrisno piyeripun Bapak Suwanto sekaliyan Ibu Sri Lestari keparinga lenggah wonten ing sisih kiring utawi sisih ler. Wonten Bapak Sunarto ing mangke kepareng lenggah wonten ing sisih kanan utawi sisih kidul. Sasampunipun ajawatasta kekalihipun kasumanggaken anggenipun kepareng lenggah. Sangya berlenggah para cinedan kakung saputri ingkang sabar drana luhuring budi. Mugi sekeca anggenipun lenggahan hanengga titiwanci kang prayogi lampahing tata cara pahargyan boyong pengantin ingkang kadani Bapak Sunarto sekaliyan wekdal menika kawiwitan. Sekeca lenggahipun nuwun.